Sugeng enjing sedayanipun wangsul malih kalih kula Ilham Fadil wonten ing acara Pawarta Wonogiri. Nanggopi tarif anyar kanggo ojek online bakal dilaksanakake wiwit dinten Selasa. Nanging rencana kenaikan BBM iki isih kuat. Kepiye tanggapan para pengguna ojek online bebarengan karo laporan saka wartawan Ela ing TKP? Pemirsa, ing tengah keterlambatan tarif ojek online ing saderenge direncanakake pun tanggal 19 September 2024, pemerintah lajeng nambahake regi BBM bersubsidi saking Pertalite nganti solar. Pemerintah tasih ngrencanakake pinten kenaikan BBM kang ajeng dimulai wulan September. Entenipun profesi kang berdampak amargi kenaikan BBM niki. Salah sawijine ojek online. Niki respon saking ojek online awiwit kenaikan BBM. Pendapat panjenengan. Nggih pripun malih sih Mbak, sampun kebijakan pemerintah purun mboten purun nggih. Tarif ojek naik amargi pergi bensin mundak. Pancen mergo BBM melarang, dadi saiki mending mangkat timbang lirik. Pendapat panjenengan pun Yen rega BBM mundak, tarif pelanggan yang melu mundak Mbak. Pelanggan yang melu kudu mikir. Yen tarif semono niku nek dienggo penghasilan kula nggih kurang. sekian pendapat tukang ojek online. Kula balekke malih teng Ilham Fadil. Amila informasi saking driver ojek online menika dipun kajengaken dening pemerintah kangge nangani kasus kasebut. Wonogiri 19 September 2023. Anaknya susah banget Pak. Meanwhile, in our universe. Mana ya ora kenen lho. Si ra lu. Pemirsa, ing tengah keterlambatan tarif jam goyo profesi kang berdampak amargi kenaikan BBM niki. Sapa sing guyu? Letik NPC batang. Ramsak gitu kayak kamu. Wes diam. Bilang anak. Wartawan Ela ing TKP. Wes ya. Apa?